dadi dina tasrik ingkang dipun wontenaken ana ing syariat Islam menika mengku arti utawa mengku makna bilih. Semua sedaya umat Islam wonten ing seluruh penjuru dunia niku dipun perintahaken ken kurban, ateges ayo nafsuni niku dipun kurbanaken. Nafsu kur, nafsu kebinatangan, kehewanan, kesaitonian niku kabeh dijak peparek artine. Misale kula lan panjenengan gadai sifat iri, ayo iri niku wau damel iri ingkang sae ateges iri. Misale ningali tiang senes utawi sedereke menika giat ibadah, kenapa kula lan panjenengan kok ora iri ateges, kenapa aku kok ora iso giat ibadah. Semanten ugi misale kula lan panjenengan menika nggadahi sifat medit, kula lan panjenengan ayo medite iku mau diarahake, ditakarupake, ya iku dicedhakake dhateng Allah, ya iku babagan masalah medit urusan nglakoni kemaksiatan. Misale kula lan panjenengan misale dijaluki apa, misale duit iki sumbangan apa, misale duitku mau digawe acara dangdutan utawa gawe kemaksiatan, mikula lan panjenengan kenging misale medit, misale orang ngekei, sebabe duit sing didalake niku wau mboten kangge kebutuhan syariat Islam. Semanten ugi misale kula lan panjenengan gadai rasa emosi utawa nesunan, nesu dateng perkara sing hak, sakniki ayo nesu iku mau diparekake dateng Allah, dijak ibadah takarub dateng Allah, ya iku kula lan panjenengan nesu yen pancen syariat Islam, hukum-hukum Islam niku wau diinjak-injak oleh umat Islam sendiri. Ayo kula njenengan do emosi, do nesu mergo agamane Allah do dilecehake, mergo syariat Islam do radi gunakake, ora diamalake, ora dipraktekake. Jadi menikolah maksudipun diperkake, dicedekake wonten ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Tapi nak sebalike, misale sifat nesu emosi niku wau didamel perkara sing mbarakno ngeduhake maring Allah, ya iku nesu babakan masalah mergone nyuwun sewu, goro-goro duwite 1000, 5000, 10000 ilang, akhire nesoni anak tonggo lan sak panunggalane, berarti nesu niku wau mboten damel peparek dhateng Allah, tapi nesu niku wau damel baidun minallah, ya iku digawe ngedoi Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi iri, nak penyakit iri niku wau damel ngireni tonggone mergo iso tuku iki iso, cara tandurane iso wah akeh, berarti iri sing model ngati niku mboten damel parek dhateng Allah, tapi gawe ngedoh marang Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun apa? Akhiripun yaumut tasrik sing kudune damel kula lan panjenengan kurban niku wau malah disia-siakake, mergo sipate jiwa kula lan panjenengan mboten damel marek dateng Allah, tapi malah ngedui dateng Allah Subhanallah. Kados contoh misale di awan niku enten dumduman daging mendo utawa sapi utawa kebu, dilelai nak kulolapan jenengan niku mboten entuk, mboten keduman, nak kulolan panjenengan niku kok iri meri akhire nesu, berarti iri meri nesu ngedohake jiwa rogo sukmo kulolan panjenengan dateng Allah Subhanahu wa taala. Ateges nopo? Berarti iri meri nesu kulolan panjenengan sing kudune
kon ngurbanake, kon marekake dateng Allah, tapi kenyataane malah digawe ngeduh, ngeduhi marang Allah Subhanahu wa taala. Dadi menikolah arti kurban, arti yaumut tasyrik ingkang dipun wontenaken, ingkang dipun syariataken wonten ing agama Islam, ya iku ingkang dipun beto dening junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang mengku arti, ingkang tujuane ya iku sunjenengan iso parek ateges sifat kebinatangan, sifat hayawan, sifat setan niku wau iso ndadekno alat kanggo parek dateng Allah Subhanahu wa taala. Padahal tujuane kula lan panjenengan niku dipun sukani sifat-sifat kados sipane setan, sipate hayawan, sipate binatang, iku mau ora kok ben kula jenengan iso aduh dateng Allah mboten, tapi supaya kula lan panjenengan iso cedhek, iso parek dening Allah, ya iku dengan cara kula lan panjenengan purun ngurbanaken, ya iku mindah dari sifat kebinatangan, kehewanan dan kesetanan niku wau sing asale digawe ngeduh dateng Allah sakniki damel ibadah peparek dateng Allah Subhanahu wa taala. Nak kula lan panjenengan kanthi isyarah dina tasrik niku kok kula jenengan boten saged nggoleki arti tasrik lan arti kurban, akhire kula jenengan mraktekake arti kurban kala wau mestinipun kula lan panjenengan sing kudune kula jenengan iso parek cedhek dateng Allah, ning gandeng kula lan panjenengan ora reti artine tasrik lan dina kurban, kula lan panjenengan malah dadi aduh ngeduhi dateng Allah Subhanahu wa taala.